Dados kula suwun dados wong Islam sing seneng. Mergi seneng niku sing dadosno jenengan pantes ketemu Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum sobat Yedecah Ngopi. Gus Bahar dan Gus Idror hadir dalam acara Khaul Ki Haji Munawar ke-52 dan Harlah ke-97 Ponpes Mansyauluda Sendang Senori Tuban. Ponpes Mansyauluda adalah salah satu pondok pesantren tertua di Kecamatan Senori Tuban. Ulama karismatik itu kerso atau mau hadir karena keluarga Ponpes Mansyauluda masih ada hubungan keluarga dengan Gus Bahar. Kedatangan Gus Bahar membuat Muhibin berdesakan sehingga pengamanan agak kewalahan karena ingin bersalaman dengan Gus Bahar. Kula nyuwun donga kalian jenengan mugi-mugi Gus Dewi di sepura pangeran. Gus kula ulah balik matur, undang kula iku dursa. Ayo kula niki dhewe kalian Gus Dewi Gus niki Gus Bapak niki Gus Bapak Gus Dewi. Ngaku balik pulau, banyak kado sih ke balik tengah. Jadi coba pulau tenggurnya udah balik-balik nggak tadi. Ke konco, ke balik badan. Iya nih tuh pulau nih balik bagus terus, nih balik bahmat jelek empat terus. Menurut nasib pulau banyak kado jelek terus, menanom terus. Gak tahu di sama nih. Wajan keramat pulau. Terus kulo niku mestine niki wau ngawas Nasoh Ihtiniyah kitab karanganipun Sayyid Abdul Al-Haddad. Kulo niku istiqomah mucal Nasoh Ihtiniyah dikarang wali kutub kelas dunia. Terus diundang Gus Dawi kon ninggal kitab Sayyid Abdul Al-Haddad. Nggih, dolanan di sepuro nggih. Proyek. Kulo nak ditakoki Sayyid Abdul Al-Haddad dari iso jawab, "Mosok aku kalah Gus Dawi." Tenang, sesine kathah, malam kumis kulo maca Nasoh Ihtiniyah. Rutin kulau kulau waco wali kutub kelas dunia dikalahno senori ra mesti wali gitu gak normal kulau niku pun pensiun mangke sing ngendikan kakak Gus Idro sing ngendikan keno mesti ngamuk bareng terus gua gak mau nopo boten penting penting di rumah napa dan yang saya kadang ngamuk bareng terus kut balas sifat kulau namung cerita sithik tentang hal ya. Terus niki kenang Mbak Munawar, wonten Mbak Ghafur, ugi utamanipun guru-guru kita semua Mbak Maimun Zubair. Kula sering digawe Mbak Mun niki otentik. Ciri utama wong apik niku nyebut mbah bae sing apik. Dados Allah niku punya dua tradisi. Nah tiyang sae niku gadah leluhur sae niku mesti disebut mbah bae. Kemudian saking sayangnya Allah tiang singgah duwe mbah-mbah saya tetap sakit tiang nopo saya terus enak saya ini sing rajin nasab jadi rasa modal jadi keren mergi Allah itu gadah tradisi gadah sunnah ngergani jasanya leluhur sebab itu sering para kiai para ulama sing tertulis di kitab-kitab ketika Allah cerita tiang saya ini mesti nyebut Ula ikal lagi naan amawaw alihim minan nabiyyin. Itu wa mimman hamal nama anu. Karena kita hidup sampai sekarang barokai safinatun apa? No. Jadi sawise bani Adam untek sing kantun namung duriai tiang-tiang sing derek praune Nabi Sinten. Sehingga ada dua nama. Siji kita disebut bani Adam, nomor kali disebut zuriyataman hamalna man. Dan itu dikenang betul sama Allah bahwa populasi manusia hidup sampai sekarang itu berkait Nabi Nuh. Sebab itu diulang-ulang malih teng Yasin wa ayatul lahum nawa anna hamalna zuriyatahum fil fulkil masyhur. Itu dikenang. Terus wa mimman hamalna ma'an wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Israil itu nama lain dari Nabi Yakub. Nembe bakas kita semua sing mboten gadah nasab. Wa mimman hadaina wastahil. Sinten mawon sing untuk hidayah. Sebab niku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabeh. Sing putu kiai ben ketara anak putu kiai bae di khali. Ben wong roh nak bae ku kiai.
orang foto dia, yo enak karek teko mangan jajan go berkat ala penak. Wis pokoke dadi wong Islam lu sing penak. Sing butuhne yo gaya ning panggung, diteng-diteng mongkon. Kaya Islam wae bae. Dhewe boten napa-napa, kurang rame dhewe wis pokoke. Seneng kalian Islam lu. Islam lu kok kepedok. Sing saleh iku di swarga, sing seneng wong saleh iku di neraka. Oh, makola lele gua tak kola lewa. Jannah. Kalau nak berkomang kola lele gua, lah anak anak Cai langsing gawe kau tak kola jannah. Datos kula suwon, datos wong Islam sing seneng. Pergi seneng niku sing datos no dengan pantas ketemu Allah Subhanahu Wa Taala. Kunti fatillah, kirahmati, fatirahika, faliyafrohu. Yang ketiga. Pergi inti sangit Islam rodi itu billahi nopo. Wong sakit senang kalian maksiat, kalian hal-hal seimbangan halal. Terus sampai barang halal orang iso senang. Iku masalah. Terus yang sekitar wali masalah. Tapi kalau pergi teko ni, kita sihat. Nak orang teko, orang kerja ni, wahus paling. Coba kalau kita paling doi, kusali barang. Kimpi terus tambah derajat pulau. Dewe Mbah Mamat jumbut iki Kyai Alim Istiqomah. Iki ponak-ponane dijogot. Terus yes kula ridho mawon ngomong kasane. Lha kula emot banget. Nek kae bapak ibu sing ramah mbah bapak. Kula emot ibu kula nang bali bapak kula lek gofur lek mak. Mesti nek kula ngendang kudu iki ketok e sugih kula kramat kula. Ape piye yo tangu yo sugih kula. Dene kasangon yo isin bareng. Kasangon. Eh jelas niku kula nyuwun tenan istighfar njenengan. Mugi kula wayahe ngaji set up dual hak. Niku ora mali kutuk kelas dulu. Ditinggal mung perkara jenggan wong senol iki. Ya istighfar ya. Astagfirullahaladzim. Terus hal niku mengenang niku. Iku tradisine kok. Nabi Yusuf ketika dados tiyang sae disebut wattaba'tu millata akhir. Aku anut mbah-mbah. Ketika beberapa nabi nyebut pangeran itu istilahnya nabudu ilahaka wa ilaha abadi. Padahal pangeran-pangeran itu yang kata, tapi supaya orang tasarruf merasa memiliki Allah pangeranku dan pangeran itu bapak-bapak. Sebab bilang saya itu menjadikan orang tamalluk. Lan jenengan nak ndonga niku Robbi pangeran insun. Sebetulnya itu kan salah. Yang benar itu kan Tuhan semesta alam, no? Sampeyan wis kriting elek melarat muni Robbi pangeran ingsun. Muni cara malaikate sinis jare sapa pangeran-pangerane wong akeh ngono. Tapi semua orang biar merasa miliki pangeran, masa elek dipegat bojone ora ana wong ngandel wis nasib elek, tetep Allah membolehkan dia bilang napa? Robbi duh pangeran ingsun. Iku nak malaikate sentimen, oh bocahku. Dados niku saking apikane pangeran, disebut tiyang sing nasib elek nggih purun, disiwat sinten men. Mergo Robbi. Sebab itu juga boleh disebut nak butuh ilaha kawa ilaha nopo ada. Terus kalau suwon niki Gus Dawi, Gus Ali, sedanten Gus Muiz nyebut Mbah Bae boten niat ngumaluhuri jenengan iku boten. Nggih, mau cerita mawon nak Mbah Bae kiai. Dadi nadek nek ra kiai mergo bae wis kiai. Kantun pokoke gadah nasab nu pilihane kalih niki terakhir mungkin sing dawuh kathah Gus. Gadah nasab pilihane kalih Gus Dawi. Soleh nemen-nemen rugi wong Mbah Bae wis soleh kok melok soleh. Mergi wong saleh iku untuk fasilitas walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi nek mbah-mbahe saleh mlebu swarga kelas A, sing Gus Dawi kudune kelas C, niku dielokno kelas A. Mergo pangeran ngregani napa? Baik. Terus bae tak kok Gusti putu kula teng pundi kok mboten teng mriki. Go ekonomi. Lah bae to katau akhire mbek Allah dielokno, wis melok. Jadi nak wong putu-putune sing saleh kok melok saleh nemen-nemen ya rugi gak manfaatno fasilitas wau. Penyertaan no. Fasilitas penyertaan niku. Lah nak saleh nggih sae. Nggih bae saleh dengan napa? Saleh. Terus intine dua pilihan niku. Nah, sing nanti Bapak Ali ana kepenak. Wonten teng kitab kula wae betul kitab wonten cerita.
wonten wong soleh-soleh cerita babae walim-alim. Ono sing ora duwe walim budhaku soleh ora karo. Tak kok. Tapi kok seneng padahal uga mbahmu. Yo nang mbahku malah aku beban kok kudu alim. Alhamdulillah ra mbah. Wae sangu kepeyak, sing nasab yo beda, sing nasab yo. Dengan senang pengeran roti bukila ini apa? Kon mboten mawon pesane jutane akeh-akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.